Putra Damar Dewandaru. Jinjai laras. Wah, yuk. Jadilan kreasi asli dusun kali bondo bangsa gagah para penarine sigra jogetane ayo cok nyada oprene gopan ada dua Wisnu. Yuk. Andrea. Oh yes, Wisnu. Woi, oh ya. Oh ya, oh ya, yo, ora, oh ya, ya. Oi, ayo, oh yes, yo, oh ya, ora, yuk. Yuk. Oi, oh ya. Yuk. Oh ya. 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 Terus. Ayo. Yuk. Tumateng asaku ing promi arsi keparenga kawula ambukani kesenian jatilan oleh kreasi saking kali bondol
Sentolo kulon praga Agleluri budaya edilubung Mugi cindhe laras tetep jaya salamino Yuk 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 Gopan Adrian Apan kupan senyum dong Senyumnya mana Mas Wisnu? Primadonane Yekti nyoto pinangon neng kulon praga Genep kawangan tersedih sing kondang kalomo ning ati uga prasaja nonton aku adik neng pinggire praga lewat tekso adoh penghasilan nanggulane aduh rukun kabeh wargaane Apan kupan Apan kupan iya Apan kupan Apan kupan iya Aduh Uy Uy Mas ning kulon praga
gulane Hae, hae. rukun kabeh waragaane La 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 oi eo oi hu eo oi hu eo oi hu ia oi hu ia oi la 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 hey Kicir kicir ini lagunya lagu lama ya Tuhan dari Jakarta saya bernyanyi ya Tuhan memang sengaja untuk menghibur hati yang duka. cari lure selendange abang Selendangnya abang selendang abang beton ngayu jong iya iyo lirik karo sing nembang Rawa apa? sing dilirik ora rumangsa Surabaya, Surabaya berupa-rupa sapu tangan jatuh di lumpur suruh lupa tak bisa lupa lupa sebentar Hati, di waktu tidur. lenggut asing lenggut iya oi oh iya oi oh iya oi oh nyong oi oh nyong oi nyong oi nyong oi nyong oi nyong oi oh iya oi ayo hey ah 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 Ayo. Gofar Adrian Wisnu dua Wisnu tingkah lagumu kudu ngerti loro ojo ditinggal kepribadian ketimuran iku budaya Adrian arif hukum aduh aduh aduh
kayu baru digawe kursi gawe kursi meja puter pliture ijo gadis ayu ndri sing pandai menari wis bejane sing duwe bojo Ya. Ayo, celelengi. Yuk. Banyune dileke Mas, banyune pengairan. Ayo yo. Bondes. Pengairan. Air. Airnya yo. Dari jauh sudah aman, legangnya ke kota buaya. Kalau itu kawanane gendel, kawan Gemulai di bandar, tangannya balik Ya. Oh ya, iya. Monggo. Ingkang terak jumlangan celeng kula aturi rati mundur sekedhik. 3 meter. Mana rasanipun? Hoya. Iya.
Nurut lurung ketepuk linting ketepuk linting strok strok ketepuk linting. Jaranan, jaranan, jarane, jarane dadi. Jaranan, jaranan, jarane, jarane. Iya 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 iya. Oh ya. Horok horok. Oh ya. Oh iya. Ha oh iya. Ha oh iya. Ha oh iya. Oh ya. Terus ayo. Yuk yuk yuk. Awas, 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 alon-alon yuk. Celengnya penyemplung. Oh yes. Mundur, mundur. Oh ya. Yo. Mandi dulu. Alon, alon, alon. Woi. Oh ya. Yuk, yuk, yuk. Yo. Oh ya. Yo. Ya ha ha ha. Yuk, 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 yuk. Woi. Yuk. Oh yes. Yuk yuk yuk. Iki wis do dadi, Hut. Nek wis ngene iki kita wis. Wis Wis. do keduman kabeh to. Nek kok ora ana sik tumpuk-tumpuk ya. Wis dadi waris. Wis, Wis. biasane nek dadi ngene iki ana sik tumpuk-tumpuk, Mas. Lek iki ora tumpuk-tumpuk nek iki. Oh. Durung, durung. Oh, Dro. Mengko lak tumpuk-tumpukan. Apa Hud? Hah? Apa? Heeh. Jeng mau enten pamundutan Eh, lagon Jeng. Mas Kunco. Apa Deris kamu enggak? Wonten lagune pamundutan nggih Mbak Rizka. Pamundutan iki. Pamundutan. Iki buktine iki lho, iki tak tok Oh iki iya, lho. heeh. Niki saking Bu Eri. Nggih, nyuwun Heeh. apa Mbak Rizka? Mundut napa Mbak Lagunya- Rizka? Lagunya Katresnan Sejati. Oh nggih. Heeh, dibaleni wae ora apa-apa. Ora apa-apa, ono lemeke Ono kok. lemeke iki soalnya.
Ono bantale Riz. Engko nek ana kancane meneh engko. Ayo. Biasane ngono. Merah pertama. Heeh, merah pertama. Ditunggu berikut-berikutnya. Wes jam semene lagi merah pertama lho. Heeh. Kok ora ya akeh biru ya ora apa-apa. Biasane kari dhewe ngene iki njuk jedal-jedul lho. Heeh. Heeh. Cih. Mangga Mas. Soni Cahyadi. Sonat budaya. Oh, memang untuk Anda. Iya. Pripun Bu? Tresnan sejati. Ayo sini Mas Ipang, masuk dong. Berdua, masuk berdua. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada Rembulan Wayang wengi nambahi kekasih ati iki bapo janatine ngendi Neng kene iki ono. manis kang ati-ati Tanteni lho. Ora apa-apa. Ayo, Dik. Iyo. Ayo Mas. Ayo, Dik. Ayo. Asik. Singkat Mbak Rizka. Tresnan sejati lho iki. Bareng Cide Laras. TGB Audio Sound System. HD Busana. Huda Leon Divo Makeup. Rizka Kuncung. Yunanto. Om Yun. Rumah Acok. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan
kita dengan antara seni sak josing. Sudah, siapa sudah tadi? lunas Bu Eri. Bu Eri, Terima kasih sudah. lancar-lancar rezekinya nggih. Amin. Heeh. Diparingin apa malah niki? Heeh, kira-kira ada request lagi apa ndak? Apa Son? Heeh. Oh, cinta pertama neng Wetan Rel. Nang Kali Bondol. Oh, Oh, nang iya. Kali Bondol. Cinta pertama nang Kali Bondol. Tak kira Wetan Rel. Oh, cinta pertama di sapa? Sorogaten. Cinta pertama nih sopo? Cinta pertama nih Mas Iqbal iki lho. Oh rak iya, ngono. lak ngono. Iya. Mas Iqbal ditidurkan sama Mas Wisnu nya masuk. Ya. Oke, bagus. Ya Son yo. Ngakali. Cinta pertama. Kali Bondol. Wah. Epic nih, Boy. Ayo dong. Farid, Andre, Dani. Sony Cahyati. Wah, Memang asik, untuk Anda. boy. Ya, iya. Seribu kata tak terlukis dalam dada. Jangan bertambah. Di Malaysia kekasihku, aku rindu
Ibu kata tak terlukis dalam dada. Di Malaysia kekasihku, aku rindu. Ku terbayang-bayang malam panjang malam itu, malam yang tunggu-tunggu, rasa ingin bertemu. Pertama bersemi, bulan bintang jadi saksi, saling mengikat janji. Hari-hari bertanda, oh iya bersama di kali bondo. Hanya cinta, cinta belaka, cinta belaka. Oh ya, iya Cok. Oh yes. Yuk, selamat kondur. Yuk. Yo, oh yes. Lelet, yo ya, ye, yo ya. Oi, ayo. Yuk. Yo. Selamat ramai. Kondur. Yo, hey, ayo. Ha. Sor. Yuk. Musku mandang ngengang kosong, ku malungkung suarane, unang reog ketipu imbang, unang gede pepindangan, mustoto kagungan jami, pasukatan seni jadilah. Papatyo lan busana, mugi mangki basuki. Oi, ya, yo ya, yo. Ayo.
yuk, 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 yuk. Yuk. Yuk, yuk. Ayo ya, ayo. Tarik yuk. Oh ya. Ayo, ayo. Ayo ya. Ayo. Ayo, Pup. Kang sanabang kang piniji Prokanoman sikro prapto hamba barka budayani kang ngaran jatilan jinilaras saking kali bondol sentolo kulon praga upyong swarane umuruh sikrong libur para marga yuk Pugu, pugu. yuk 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 boya Yo, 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 yo ya. Ayo, Cindelaras, Cindelaras. Memang untuk Anda. Iyo, kopan, kopan. Hoi. Yuk, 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 yuk. Pecet kecap. Pecetnya mana di? Ii, ii. Ayo Jo.
oh yo gopan say ya ora lara Pupus kadung, pupus kadung, pupus wong ujung, ene omah bengong, ijadalan butong, wis beber kaya wong gemblong. Gatut kaca edan Gatut kaca edan omahe omplek-omplekan Kidul kono Kidul kono ana lintang bar umbaran Pupus nongko, pupus nongko, pupus wong tresno, nadyan ora bongso, yen wis kadung tresno, wong keton ning moto. Gatut kaca edan Gatut kaca edan omahe omplek-omplekan Yuk Opan Awas Dedis. Hoi ayo Hati-hati. Hoi Ayo. Ora lara. baleni Ora lara. lara nek kuwi Ora lara. aduh Sakit ya. aduh duh Ayo. Ayo yo. yo Tampani yuk. Oh iya, gopan. ayo pulang Oh iya. Woi, oh. Konter yuk Yo. Yo ya. Yo. Aryo. Yo. Selamat. Oh yes. Konter dibantu ya mas Iyo, Mas Arif Tole ya. Arif Tole. Dul. ayo Jer Jagone didus dhisik. bel Nyong. e sa e h Nyong. a e h Iya. a e h Iya. Iya. hu Kang para prajurit Iya. lamun bisa sira anu
Nomoyo Doni sentenan tapi Doni trahu He oi he oi he oias oia Yuk. Arif Ayo pulang. Monggo teman-temanipun, monggo. Monggo teman-temanipun kaplosun penting arena pentas. Ayo Mas Ipang, Mbak Ririn. Monggo. Badhe asal salam monggo. Ayo. Woi. Ayo. Yuk. Bener. Yuk. Woi, yoyas. Pocongan apa lho, Dis? Selamat. Woi. Rai. Yo. Bororo. Woi. Ayo. Selamat Rahayu. Yuk. Sekali lagi yuk. Bablas. Canda. Yuk. Oh iya. Yuk. Sotia. Adrian. Ardian kena Joko. Iki tulise
kamu nanging tak lali dadi solali. Yuk. Oh ah. Yuk. Yo Mas Bama yuk. Selamat. Yuk. Selamat rahayu. Iya. Rahayu sing tanggap. Rahayu sing ditangkap. Ayo Pin. Yo. Ayo Tri. Selang bengi. Woi, ayo. Oh ya, ayo. Iyo. Oh ya. Kontur. Selamat rahayu. Ayo yo. Yuk. Selamat Rif. Yuk. Celenge. Yuk. Celenge mulai pora. Parne kene. Celenge ngabani kayak awas. Ayo Des. Segida aku oleh orang mas segida aku oleh orang. Yuk. Aku wae. Yo Pak Tete yo. Kowe abot, aku wae. Ayo Pak, kowe tidak kowe. Ayo berdua. Ngawur. Oh, iya. Ngawur. Ayo kowe tidak kowe. Sik, awas. Yuk. Yo. Weas. Yo. Oi. Yo. Ayo. Aduh. Canda yo.
Urung. Yo. Woi. Aduh. Yo. Kondur. Yo. Yo. Yo ya. Yo ya. Yo ya. Yo ya. Yo. Makatan ingkang saged kawula aturaken. Pepilih anggen kawula sarebengan jadilan tindih laras sanipun libur dumateng para pamirsa. Kathah kalematan kula sarombongan jadilan tindih laras tansah nyuwun sewu-sewu lumuturing samudra ing pangaksami. Sugeng kondur mugi rahayu ingkang sami pinanggih pemanggihan malih wonten ing sanes wonten. Sekali merdeka, tetap merdeka. Salam budaya.